pacaran yang dilalah gagal wae. Ya prige carane yang ini ya. Kencan ora tau beres. Ana wae halangane. Bruh ora mbruh wis bajul, ceking ora genah tunggal urusane. Apa ki siji-sijine dalan ning Mbah Bogel wae kan ya. Oh, engko bengi lah nang Mbah Bogel lah. Mbah Bogel serbaguna cah. Yang mau serbaguna. Bisa. Nang Mbah Bogel wae ya. Engko bengi lah. Rana bukan nang omah wong iki. Njaluk tulung rana wae mumpung yah mene. Asih bengi engko. Assalamualaikum, Mbak. Mbak Bogel. Balik dodok lah. Ya, desain lebu. Nang omah, Mbak. Anak apa bengi-bengi? Pentingan, Mbak. Kok bro ora? Penting. Jekong deh, jekong. Iya, Mbak. Anak apa kowe bocah dene bengi-bengi tekan kene? Anak perlu, Mbak. Oh. Anak apa bengi-bengi dolan kene? Tekan kene barang. Anak perlu, Mbak. Arep njaluk tolong, Mbak. Kanggo ngenu cewek, men ora apes terus nyong uripe. Men cewek terkantil-kantil. Wis apa? Lah jenenge siapa? Jenenge piye, Mbak? Oh ya. Engko nene. Oh ya. Apa nih jenenge? Nyong klalen mesti. Boy ya. Aki boy, kelalen. Piye? Nah, Iya, heeh. Iya, iya, heeh. Wis paham teman. Iya. Tak edekan. Mandana, toke banyak kene cah. Mandan abot ke cah. Sentak delong-delong abot. Kayane syaratnya pancen lumayan ya. wis ora apa-apa, Mbah. Syaratnya abot tak lakoni demi cintaku pada dia, Mbah. Ya wis tak. Karena wis iki ya. Kan cekong denge. Ya, Mbah. Mumpung iki ya mene bukan nyandaku dene. Sabar ya. Oh, Pancen abot ya. iki, Mbah. Ngono, Mbah. Tunggu, Mbah. Ajak nganggo. Adin! Teko, teko, teko. Orang teka goncong salah celok yang karena yang Adin. Enak apa to, Mbak? Oh, celok. Tetep. Oke, kempringet jangan orang enggak tek nambah.
Keturun, Mbah. Demet kok doyan temen turu. Turu ae. Lemu-lemu ora kaya kowe, malah. Iya toh, Mbah. Makan ya, sesasi pisan. Kadang lali meneh. Kapan arep lemu? Kok geding aku? Ana apa toh, Mbah? Celak-celuk gak wong turu wae. Kene to. Ngomong karo siapa sih, Mbah? Kok mau ngemil wae? Hati lain dong. Wong tua ya anak hati sing sampeyan ki ora weruh. Oke, Mbak. Tak garape saiki. Ya wis tak pangkat sik. Aduh. Lawange. Oke, Mbak. Wis beres iki. Wis nggeni sampeyan menuhi syarate ya. Ya, Mbah. Siap, Mbah. Syaratnya apa wae, Mbah? Syarate ya ana ya. Kowe adusan nang pinggir nang kali karo nggawa kembang ya. Iya, Mbah. Cuk. Kowe ana maneh syarate. Ora ukur adus karo banyu kembang tok ya ora. Kok tak wenehi ya unen-unen didik-didik ya. Men bukan bae cuk. Darani jodoh ya. Ini, Mbah. Cek tak wenehi unen-unen ya diwaca dek. Wong entom li gen pinter maca iki diwaca dhewe. Engko diwaca saat adus ya. Berarti 6 kali, Mbah. Nang kali yo. Engko nek wis rampung adus, wis rampung-rampungan bali aja katokan ya. Heeh. Ora katukan ndak ora mabur kok manuki nyong, Mbah. Ya ora. Angger aja apa rawan ya. Loro ting sing rada sepi. Ya, iya, Mbah. Sing rada sepi. Ya, Mbah. Tolong jaluk tolong stop. Oh iya, hati-hati ya. Wis bengi. Bismillahirrohmanirrohim. Niat ingsun adus ngresiki badan ingsun kangge pacar ingsun. Til kontal kantil sing prige Mbah Bogel areng nulis sih. Sing kembang kantil sing adoh ngintil sing cepak semrintil telek wedhus jenenge serintil. Yakin po ora yen Mbah Bogel areng nulis iki ora? Wis ora apa-apa lah, sing penting yakin. Ya manis, adus ngene, dene kono ora nggo katok. Lah terus prigeng kok nek diaru-arui bocah-bocah nang dalan. Wis ora apa-apa lah. Demi cintaku padanya. Wis tak lakonane yang ini paha. Demi cewek. Katok ki jarene ora kan oleh nggo katok. Yang ini surang nggo katok. Wis padang ana wong kurang ku nang desa ya. Wis ora apa-apa lah. Nana Bong nggih. Cepet-cepet mumpung Nana Bong. Ngapa Mbak dene ora milih traweh to mau? Kira penak awak di Ora penak ngopo? lagi rambut di Ngopo rambut bareng? Titi mau Mas Bondet ana traweh kan? Nah, pasti Mbak dene lakone Mas Bondet bareng. Lombo Titi
akhir-akhir iki kok kayaknya kata-kata Mas Bondet terus piye Jati? Lah jare awake ora penak, tapi kok mikirna Mas Bondet terus sih, Mbak. Pesan sampai noramu tuh ana mikirna Mas Bondet terus sih, Mbak. Mbolah Titi. Ya wis lah Ti. Mbak arep makan turu. Biar dulu paling sedikit Mas Bondet. Mas Bondet. Malah mimpi kok. Ngopo ya kok mikir ke Mas Bondet terus aku ki. Nyapa to, Mbak? Anu Ti. Aku mimpi Mas Bondet. Tenang kan, Mbak, omonganku. Terus iki mbek Mas Bondet terus. Ti, awakmu duwe nomore Mas Bondet ka Ti? Ya ora duwe to, Mbak, gawe ngopo nyimpen nomor Mas Bondet. Nah, anu kan Mas Bondet mesti nang warung. Ya wis lah Ti, tak ning warung wae lah. Mbokan Mas Bondet wis ning warung. Kami keluarga besar Kopla Oye mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa.